mbien pacar saiki tamu undangan. Kehilangan kue aku oleh ijol pras manan. Tamu undangan bisa nggak iya dek? Dek Rizal yuk. Rasane bingung isih ra percaya wong sasi wingi aku isih pacarmu. Jebul saiki ana wong liya, rada sedih pengen nangis tapi kok wagu. Awale indah kini berantakan, kabeh crita mbok rampungi nganggo undangan. Aku gagah teko ning resepsinan, kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan. Aku ngerti yen atiku mung kanggo rekreasi. Aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar.
Ayo,
sandingan hantum katresnan hantum kabagyan nyali siji mring tresno kang suci.
Indah. Kok mbak iki lho? Iki jan cocok ngedalang karo sinden ngono jane. Dik ngono gitu. Wanodya ayu utama ngambar aruming kusuma mula lang-lang prangto agawe sengseme nolo Esa mulir pahit matu lindri-lindri nyawang netramu dasar lencir kuning hanggu karoso tresnaku ngambar harum tanku jiwa katon memanise sekar mekar lan melati rinunci katon kinelung takkan dianing jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuku tan ana liya mung sira wong ayu tenan dik paribasan kaya gayuh apa ya gayuh lintang gayuh sepeda tak obel muter-muter Derizal siap ke Derizal ngambar harum tanku jiwa katon memanisi sekar mekar lan melati rinonci katon ginelung takkan dianing jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresna kang tuku tan ana liya mung sira wong Masa ta, Dik? bagus Gunung Kidul udane terus terus dur ngambung sing isor merasa basah tetaplah bernafas walaupun tidak berguna ngambar harum tanku jiwa katon memanise sekar mekar lan melati rinunci katon kinelung takkan dianing
Jagat katresnan Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu, rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang kudu tan ana liya mung sira wong ayu. tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu, Rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang kudu tan ana liya mung sira wong ayu. Tan ana liya mung sira sayangku. Jaminan A1. Makasih Mas Akbar. Matur sembah nuwun. Pengen ku siji nyanding kowe selawasi, ra ono wong liya sing iso misahake. Cukup sliramu gawe atiku tenang, ra bakal ilang mergo kowe sing tak sayang.
Linda Eko Kembang Wijaya Kusuma. Lungging mekar lan sami puspita ing taman sari manglong manungsong wangi kalawan wulane datari Ngambar arum sasmito sang kumbang wewayang rangsang pucuk sarining kembang Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mematri sakjroning ati kang suci lintang pancerana antariksa mimbuhi ayu sang rina kusuma wijaya masuk Dik iki tari apa jenenge Mas? Timi bakar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsung wengi kalawan wulane datari Ngambareng sasmita sang kumbang wewayang rangsang pucuk sarining kembang kusumaning ratri mung sawiji kinanti mematri sajroning ati kang suci Lintang pancerana antariksa mimbuhi ayu sang rina kusumaning ratri mung sawiji kinanti mematri sajroning ati kang suci Lintang pancerana antariksa mimbuhi ayu sang rina kusuma wijaya mimpuhi ayu sang rina kusuma wijaya Terima kasih Kusuma Wijaya Mas Akbar. ilang kabeh ilang nelongso urip iki nampa kabeh Kuat, kuat, kudu kuat, kabeh ana akhire, boten pareng sambang. kebacut lair lanang kulino urip ning dalan sajan keloro-loro
Mbak Linda. Mas Adi. Kawas. Oke, lagune sapa Mas? Sopo ya? Lagune dhewe. Rakrasa kulino ngopi sak meja sisihan, ora lali ngaras rambutmu ngembang bakung kuciran. Kopimu kopiku sayang, jangkepi sesandingan. Inenggan tembang kasmaran, ngawanging lelamunan. Nadyan prakelingan kapan miyangkori ning kalbu, merko ayamaning sandingmu merajak sepi rasaku. Sayangku alus tuturmu, tentrem nalika krungu, kesengsem esem lingsemu, semburat abang jambu. Rasa wanci gumanti sore tekane wangi. Nyedak sayang, tak kidungke tembang-tembang kayangan, tak rangkul tak tungengi
sing ambar wangi rak rasa wanci gumanti sore tekaning wengi. Ayo Mbak Linda. Tembang kayangan tak rangkul tak tungengi lelakon tresno tak kanthi lumaku ngukir cerita Secangkir kopi sumber paling resep pingsan
masuk. Arum dan Bareng Mas Adif. rada galau iki. Iya, Ya, rada galau. rada galau. Sumerbak nyirep teleng ati ngambar arum mladi ing ratri wangenmu dina kawuri seksi katresnan sejati. Nyawang pasuryanmu ing tawang ketaman hayune Sri Wulan kaya bos sesandingan senadyan namung bebayang hamong kelingan setiamu nalika nate janji-janji sepo ing dampar ati ngali apa wis lali. Tipis-tipis digoyangi Mas Adif. Sekar kang rinang cidatan katuno mandang lelakon tuwa ketok katuwa netes
cahyane traku matur Terima nuwun. kasih. Hai musik.
kangen bareng Mbak Linda. Sengsam lamun sumanding sengsemeng jiwa rinajut mereng tresno nalika gegem tanganmu mripatmu nyawang mripatku rino wengi luwih ayu dina iki. Kembang ati kinase tak kanthi angiring laku ning wektu nembus pilaring mendung miyak jembaring awang tak kutang ing mega jagat asmara. Akan getar kemesraan hanya kita yang rasakan. Sumanding kembang ati Rina Satya Dewa Dewi Ini bersanding serasi semoga takkan terganti. Semoga takkan terganti.